Selamat pagi nih, kita goreng-goreng. Nah, ini gorengan nih guys, gorengan tempe. Dames lagi ngapain nih? Sarapan pagi. Wes tak sarapan nih, engko nek ngamuk ben anu ben bianter cangkeme lek Dames. Nah, guys. Gorengan iki mantap iki gorengane Cios iki beda iki gorengan nggone Mbah Endang. Kita sarapan di mana deh? Di tempatnya Mbah Endang. Oke guys, gorengannya kecil-kecil. Mantap bos. Tukang goreng iki putrane iki guys. Tak seleh enek bose goreng kok. Goreng ngono. Gorengannya baru guys. Ini gorengan anu iki modern. Nah, ini tempatnya Bendang ki. Wah, antri guys yang beli. Sing tuku banyak sekali. Suwi guys aku gak maneng kene mergo yo antri ini lho guys. Wis kurang. Kurang. Wah, pecel, Mbak. Oh, nyonya nggih. Pun, Mbak, pun. Nggih. Pecel, nggih. Pecel. Ale paringi urap ngoten, tak roh rasane urap. Oh, mantap guys, sambelnya piuk. Ada orang. Mantap bro. Amit gimana? Amit ge. Ya nih, single dong, cuman 1.500. Mbak boleh kuput tinggal. Yes. Tempatnya Bendang guys, lengkap sekali, mantap. Wah, Pak Jabrik kok. Iya Pak, enak Pak. Kangen ya nggone Bendang. Sego ora kuwe enak engko soal. Kita sarapan di tempatnya Mbak Endang. Oh, tap 1.500. 1.500 peng. Nah, ini ono kerine, urap, sambal pecel dengan varian kemangi. Ada melanding. Ada melanding tempenya yuk. Oh, ini sangat enak sekali karena sangat kecil, enak. Kalau yang lengkap-lengkap tuh melenger. Ya masih tak gorengan akeh. Pak Capek aja tuh nasi godhong itu. Mantap gorengannya bro. Nah ini urapnya. Urapnya enak banget. Urapnya merasa anak gendene. Itu dengan lama nggak kesini guys. Yo mari wanti ini wah luar biasa. Kok pecelnya mantap tenan. Wah, enak.
Paling mantap sih tempatnya dong. Purwartono gak cocok ya, sakit orangnya. Minta doanya mudah-mudahan cepat sembuh ya mbak. Sepuh marah itu. Aringnya. Itu bengang. Ambil. Liter ambil. Pak Japri ambil anu biar urap. Gak pecel, aku pecel. Enak banget. Curi kasih longgon buyu ngene iki nggak kepecel. Solo iki renek Pak suka pecel. Apa yang golek sarapan suka pecel angel. Sambel lontong reneng. Kas iki masih kas saka pecel ndek biyen lho, Nggih. Kalau makan bungkus tunggal yang kecil. Tak pangan kok ndek zaman-zaman aku ndek cilik. Rasane. Mantap. Rugi ya. Aku ini membutuhkan. Pakai jam. Memang makan dia. Oh, enak apel. Masih jam berapa ini? Jam 6 sarapan. Lumpia loro Pak. Ini lumpanya tambah. Đây. Saya sepuluh. Aku dari ketong. Masih kering. Awan lho. Kenapa, Cai? Anu, Cari-cari ini di tempat di kota-kota lain tidak ada. Hanya di Kota Lek Gamis cepu pakai daun jati. Blura lah. Blura ini cek nganggo ini. Enak pol. Aku melanding. Cek lengkap deh. Minggu kali Senin. Iring anten ya, Pak. Iring anten begini. Boten sing jamu nika iring-iring anten. Terus pupune jaluk sunat, Saya kene kan. minggu Solo kan Pak? nggih, sing minggu ini niku anu. Tempatnya anu ya. Bandara. Dekat bandara tanya Mbah Endang. Niku pun jangkep kok sini. Oh enak pol tenan ya. Ngalai restoran ya Pak. Cocok sekali. Ambilnya gak yuk banyak. Tempatnya nggak ngandengi sakit ya. Bandara Ngoram.
ngapal. Nggih. Nek dibuntel lama malah enak ngene. Jadi loko dipanganku, Arifin senengane dibuntel panganku. Semampu godhong jati. Enak kok. Gorengannya kecil-kecil, merasuk. Mau ngapa juga sekolahnya? Kan mbak, tidak mau. Oke. Warak alias kenyang. Perayu-perayu antri, wegah masak. Kapan kita kemana ya? Pasar Ayah. Ayah kau dekentol ya. Ya Pak. Pak tuku wine apa Pak? Lombok. Lagi udah nih. Ya Bu. Kapan pasar? Aku toko sate nggak laku. Pasar ke. Berapa? Gede pira nduk? Gede pira nduk? Mak, sego jagung, Mak. Apa? Sego jagung. Sego jagung. Aku bek sarapan nih warga. 36 nih ya. Yang biasa. Aku ndek nang nggak bar tuku nduk golek gede wangi nih. Lah ya. Sal ini terbaru. Sedih. Kok sih aku tak delok dhisik. Ya guys, ini. Jalan tukang foto. Lopes Bu, Lopes monggo. Lopes. Lopes ngoten. Biji. Lopes guys. Lopes kontol baris. Semoga. Guys, Mbak masih bikinan lama, bikinan jadul ya. Ora, iku 3.000. Selawe ra tak kek ora 3.000. Melang ya gede-gede Pak. Ora 3.000, monggo. Iki namanya kali sanggup. Kamu tidak mau makan soto Garut? Bagi TV rara ada ini. Iya, menjak orang ngicipin. Anu Mak. Apa Mak? Untuk sukun. Sukun. Yo. Kebili barang. Tak ya? Gede-gede sih. Apa malih? Oke. Terima kasih. Apa Mak Bang? Ya. Ada Mes. Ulet ora? Dek apa? Bapakno. Disambel Mak.
Kok nyambel mur? Lah kok kok priake sayu. Iki terus ya. Priake. Sambel ke suka. Ya kok nyambel mur. Sindi Pak si dibakar apa sih? Mbah kok. Latene si bakaran bareng ya, Mbak? Wis. Iki kocok kula. Oh ya Allah itu ya dicoba. Iya. Sing ngalih mboten enggak. Iki kok duwe dhewe. Iki kok aku tiap ngomong ketok-ketok. Yo daran pamer. Ora yo gede-gede kok. Sampai anu Kok jero enak. bingung mek omong. Kok jero enak. Mbah, Padha ae Ren. iki sing apik. Ya. Iki apa ya 5.000 nang? Mak, terima kasih banyak ya. Mak Jirin. Ya Allah, Mak. Nyabar ya, Mak ya. Oke, terima kasih banyak. Kakak rezeki. Nunggu gini kiki lengkap guys, mau ikan, mau apa, gini kiki tempatnya. Kok gini kiki tidak gawan, jadi apa nunggu pasar rasa-rasa neng eda-edaan aja. Jadi sing eda-edaan ini kiki mek gawan. Welut ke sawah. Oh, sawah. Welut ke sawah. Bukan, maksudnya Pak gawan iki aki Pak biasa. Biasanya nih kene ya. Berarti banjir ora enak. Tuh bang merah, yang lagi teko iki. Nah, dodol apa nang kene? Iya. Tapi kok ya ini lagi teko iki piye maksudnya? Ya makanya bar subuh bang terus metu ya. Ya sembarang. Nah. Kancane elah. Ndangak itu ya. Ayo ndangak itu. Ora eling ya. Laku pasar ya. Jam 2 nek ngejek ngetepo ning kene. Ganti profesi. Kok iso ganti aku iso. Takkan dadi guru. Rak pak guru. Niki apa? Ding dadang dang dadang ding. Kamu korang apa? Dan akeh sampai rono. Mungkin biasanya nggak jam loro ya, jam 1 barengan lek jam wis. Itu barang dhewe. Nek dinyang anu Angel. nek dinyang angel. Angel lah. Lah parah yo gak oleh ngene, Mbak. Halo, Dek. Diseneni aku malah. Ayo balik. Jago apa jalan apa? Ah, nama. Iya. Bola pasar, jalan apa wis ndang, pasar iki jalan apa sempak katok.
Golek kok omae. Enggak iso. Mas aset apa sih Pak? Aja. Iya. Enggak, rasa. Ya wes. Tak golek nang liya. Golek nang liya. Kok mundak 40 ku. Jane iki gue isu-isuan apa ora? Bakul kok. Oh, bakul ki rasa ngono. Ya diwekno. Arep diwekno. Ora kaya iku bakul ki anggar dinyang mureng-mureng. Mureng-mureng iki. Wis dinggo, dinggo. Kalau pasar ngesakno. Kok tak kon dadi profesi Pak guru lah teles sih mang delok. Ayo ngompol. Apa-apa barang apa-apa kok mbok ngono karo doyan-doyan. Besi iki kok. Masuk ae kapan bilang Mbak Bu. Ya aku ndak iso goyang. Ya wis to enggak. Salen ba teles semua dicopot. Gak dirangkepan, dirangkep ae, dirangkep. Goyang dompret. Goyang dompret. Rontok kali ini. Ora iso kowe aku. Coplok enak. Bayar. Jadi sing dipingin iki. Kita beli pedagang-pedagang kecil guys, walaupun harganya sangat selangit ya wis ora apa-apa. Bar 35 dadi 40. Sing tuku lek dames. Bolo pasar. Iya kan? Aku lagi cilik malah tak ugi nek dia gede. Jane piye neh? Gas tertipu ubah bisa brodol ya kok bingung kowe. Ya wes Pak ya. Laris. Wes 35 tes. Mas Mak ya. Matur nuwun ya Mak. Matur nuwun ya. Lah iya. Wes nggih jeres sangar. Timur. Timur. Teh, panganan sak nek niki Pak. Ya. Boleh. Lah ya. Ya wis Pak. Ya apa-apa. Ya. Sampai kon ngene. Ya wis ngono. Sampai video ae kowe. Satu doli. Sampai ora. Angger kacang lah tau metu pangan kok kalau saiki kendel. Angger opo pangan kok dia tak sampean ndak ada apa-apa. Ora apa-apa nek wis enak. Mendol ning mana terus sampean kayak saiki ala apa. Bener wae sih kendokon dia. Ya wong pangan dadi laharan. Enak kok. Wis. Ayo Pak nang belain kalau mau kok kayak kalau gue saiki aku kurang coba bilang enggak enak sithik-sithik apa kemudian atau ngomong terus minta nomor aku itu yang dia apa
Pak, enggak boleh. Yo, kong merah kok kok kene. Kenapa ya kok kene? Kenapa? Libur niki le pengen metu. Jalan-jalan ya. Sarapannya apa? Gembili. Iya. Vitamin akeh. Vitamin akeh. Oh. Kai Pak gembili mbek apa Pak? Ti? Entek. Ti? Tiwul ya. Tiwul marahi curek. Lo? Lo? Apa? Lo? Lo? Lopes. Lopes. Kayak sarapane bocah sing cah kuliah nih saiki ngene-ngene iki nggir. Spaghetti opo ngono ki gak level. Apa gembili. Gembili. Lopes. Lopes. Lapo? Iku entek. Tales. Ya sekarang tuh kamu harus dicoba makanan seperti itu jangan Harus tata. harus dicoba jangan kamu meremehkan makanan. Sambelnya sambel welut. Welut engko welut. Sambel welut. Nah, Ini sambel welut. mbur wah Pak wong nyambel welut gak iso. Ayo guys, Bapak wis bakaran iki. Harus dicoba, Dewi. Lah sego pecel engko tak tukokno nyemomor, gak kepangan. Bareng saiki njaluk sego pecel nang ndi? Enak iki Mbah Endangmu ya Pak ya. Nomor 1. Bu Wartono gak dodol iki nasare sakit iki. Heeh. Ya wong tuwek ya ora apa lah. Lah iku dicoba, kamu harus mencoba makanan ciri. Dicari ya. Iki lho sing iki lho paling. 2 tok. Borok tak kira lak ditukokno sama tuku. Lho tak tukokno. Maunya nasi pecel di mana? Oh. Bendang kan ngono kae to. Iya. Tapi antrine wagi. Entek tukono Mbah Bendang kuwi. Ya entek lah wong sing ngantre sak trek kok. Apa ning kono ning nggo tok buntung? Mau. Enak. Tok buntung ya enak. Heeh. Lah kuwi dicoba makanan-makanan ciri khas. Isinya Gizinya curang. Lho Mbak Mur. Mbak Mur yo ae lah. Karena itu brandingnya Lek Dam itu sangat kuat. Yes. Nanti pangan. Siapa? Testing 6. Deni mesti bagi-bagi jangan gembrumbyong bagi-bagi. Enak nak. Jelas wi aku gak anu. Wah pas aku bagi-bagi. Dampet we. Janji tenan. Rene tas aku kok bagi-bagi dampet. Berarti roba aku ngene tas ngene. Kabeh bagi-bagi biasane. Tak bagi ya Rene tak ket. Kene tak kei wis to. Loro kowe. Ha sik. Tak bagi gethuk ae wis gethuk kanggo Mas Piun. Wis bathik. Opior iki. Ngene salah, ngono salah. Den. Den, tak kei gethuk dari Magetan Radeyan.
Neng dukun Jombang ora doyan. Nah, iki. Sakene. Iku lho, kulon. Nya, Nah, Iki? Heeh. telu. Gimana rezeki ya, Mang? Iya, teleke ke telu. Iki apa apa iki? Gethuk pisang Tuk reng tuk istimewa. Mbah sapa? Geduk. Mbah Kemi telu. Wis. Wis matur nuwun ya. Nyaki Mbah Sumini loro ae. Tak bedakno ben Mak, baru. baru ya. Yo. Lah kuno baru. Ya. Wis. Wis den Mbah Sumini ambekan tak tambah sita itu Heeh, loro. ayo. Wis ya. Wis gak Masa- padha. masa Ben gak padha neh. Piye? Ora padha neh. Ora Kok padha neh. klarifikasine. Makasih Mak. Iki pancene mengundang kok wis ngene. Wis gak apa-apa wis. Makasih ya. Yo. Iku wis iku Mbah Ru. Baru Sing iki Heeh. makku mbek ananu. Iki sak korupsi ta kan? Tak padakne tak Gak padakne. wis Mbak ngene Sumini wis. ojo. Oh. Kena Kena mental iki Mbak Sumini. Wis, enggak apa-apa. ya Allah. Bang, Makasih ya. iki anu apa jenenge? Apa digoreng? Iki iki kok wah anu. Wah no lipah. Yang kita. Nah, wis bendang tak nang wis. Ya iki anu lipah yo. Ono pisan. Iki lipah karo anu Lek ngatemi. ning atemi. Ya wis. Wis ono pisan. Yo karo wahno yo, gak apa-apa yo. Makasih ya. Wis sak enake yo. Kulkasku kene isine kok nek menawa diseni pemirsane. Wis guys. Wae ora tak pengen. Tak paham dhewe. Kan jek akeh. Mulai. Sakjane tak pangan dhewe. Iya. Wis tak pangan dhewe mur. Kowe gak tak kei serwi kutil gak tak ben meledos wetenge dames. Wis kepecel. Sego gurame. Ya wis, jam 10 rek gurame. Nanti aja guys tunggu sarapannya Mbak Lina di tempat mewah. Mepet sawah. Nanti yang bersih enak. Aku itu harus nyuri Mbah Endang ra tak tukokno lho. Mergo apa? Pinter. Mergo iki tangine awan. Iya, Mak. Sapa sama tangan awan? Kadang ku nyemomor. Senang ini. Tangan isu terus kok. Marai. Pak tukokno Pak yo, Pak. Salam kucing-kucing. Iya, Tukokno iya, sarapan iya. guys tenayu loro Macam sini. tak bisa. Nah, Piye? Pemelok. mewah. Pemelok, Mak. Wis, lah. Aku bar sarapan kok. Heeh. Murir ke sarapan seeneke mur. Aja murahe to, Mak, kok liyane. Lah engko nek mergawe lemes ya aku ya susah imur. Kowe engko mergawe ngene nglimpro, ngono ki aku ya susah. Ketoke gak di tenaga, ya sapa tak wehno kowe. Ngono. Iya le. Nek Deni ya tak kekno Deni, engko nek liwat sapa tak wehno sapa. Heeh. Aku iki ngono. Engko sing nang omah kadang ya tak ndende. Banci ladan. Aku mau kasih sarapan Den Ayu Roro Kutil. Wis guys.